Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga Dhisik. Pak Suki arep nang pasar guys. Arep nang pasar soalnya iki pas pasaran Paing, Senen Paing guys. Ya untuk siji lho guys, ning daerah ini bisa guys kalau Lodong Sami. Kau videonya dilanjut nang sawah. Soalnya di ini ki legi emang Paing. Kau tak sepilane pasar ya guys. Ini suasana nih. Siap petang. Bakdo subuhan guys iki. Tak sepilo nang pasar delok-delok soalnya Pak suwe guys ora syuting nang pasar iki suwi. Kadang ki syuting yo gak entuk sapi. Mulane iki teko nang sawah. Nek panggilan yo diparani guys. Kadang kan delok sapi ngono yo wong jenenge jaring ya guys, kadang ya itu, kadang ya ora, ya disyukuri ya. Penting berkah barokah, sidik-sidik ditelateni. Tak lanjut nang pasar. Guys, suasana ini di pagi hari. Ini ngarep omah. Bisa nyegat kali guys. Sekitar jam 5 lebih. Soalnya dhisik mau ning pasar guys karo Dik Dinda. Yo syuting ning pasar. Lah Pak Su ning pasar sapi. Kok kontene dilanjut nang sawah. Pak Suwi terus bar ke pasar ning sawah guys. Terus nang pasar balik ndang payu terus bablas ning sawah. Soale montore Pak Suki bane sing nguri ngobos iki. Dadine iki yo engko leren nambalno dhisik. Engko lagi nang sawah. Khusus tekan pasar guys. Wajobet nak kono. Dian sapi dan iso ora tahu bulan jaluk iki 20.000 malah isu semua benar ini kan berapa nama ya sapi iya. Balik guys. Dari sudane sawah.
yo ngerjalno wong niku. Jagung. Jagung mbok iku ah. Tak Apa urut. nolono men? Tak balekno kan adem guys. Ya ta. Ndek Sawah guys. Tapi sing menyang terima wong 5. Kalau do prei mai pari guys. Iki jam 9-an paling. Mang Pak Su kayak mulai ke pasar babas nih sawah. Dikirim roti. Semua. Ini nggak tukar roti guys, karena juga tuan harus gedang, karena nggak mil-milan. Guys, dolaran guys, soalnya guys. Kata-kata hari ini makan pisang. Ki gedang awake Mbak Ning. Awake Mbak Ning. Ning kidul tuh. Ya lebih soteng man konek menoi untuk tas untuk sepatu untuk kan ke Singapura kualitas. Anak kecil ngapain ikut ke sawah? Tak kasih tas, kasih buku, sepatu, baju. Guys, dolaran kan, dolaran. Karena hari liburan. Aku lo lagi iki sedang lintir Wayahe leren guys. Jam 09.00. malah kayak Ale mergane ya ora kena dioyo-dioyo ya gurukan. gini dipero. Ayo ndang ngomong yo. Paine nganu jere apa melok sapa iki? Painem. Painem apa sama? Tak melok ya ndang kono. Ora enak menyang ya wis. Ono yo ono kliyo. Gaweane akeh. Wong ning ngunduh tomat, ngunduh timun, ngunduh apa ning Surati mana untuk apa ae. Iki tomate untuk 1 bundul. Tomat piro Mbak sak? Hah? Tomat piro? Surati adol 9.000. Tomat e. Tak galeng cetak ping untung. Ayo ada lho. Nek terong iki ndek sore ngunduh terong wong. Tandurane marep-marep. Apa ndik meng reno telui ning gone Surati meng gajarane meng lho iso-iso. Eh, Iki duwe tomat, iki duwe terong, iki duwe timun. Banyak sekali. Belum itu tenang ya. Dengan itu seneng iki sing HP serotok goyang guys. Kene gak dijagrakno iki polahe kaya mbok kamerane. Kamerane iki sing iki HP sing kawak iki rodok ngono lho dienggo dicara didelok ning TV rodok goyang. Tapi nek sing tuku sing anyar iki kan gak lha mbok mlaku lah ya tanggem biasa. Sing anyar iki. Nek sing iki rodok polah. Ngene gak nek dijagrak ngene iki ya tenang. Nek dicekeli wong iki sik wae. Roti neh ora man. Dadi pangan. Roti ku Pak. Ini bahasa Indonesia. Untung gak bisa ngomong bahasa Inggris. Tironane wonge kok sore rek kondangan. Siapa? Donasi. Kalau sampai Emang ya Iya. entuk berkat emang itu berkat ya? tirane iki tiba. Kondang ini kene. Ya laran. Apa ndi? Ngang ngono. Ngomatno dalan. Terus nek galengan ya. Aku tekok ya rawan. Karo wong. Mak iki nek kok ngarep nang Mas Samba di isu yo. apa tau nyauri. Wedhuse ndek bengi iki lahir aku mati kabeh. Lho kok iso gak krungu Lho. sapa? Wedhuse mas wis lengkap tapi ulu ki. Ngene. Berarti urung wayahe lah. Anu kuran. Lah ya urung wayahe. Apa? Untuk kumpul mati. Asta
Astagfirullahaladzim. Anake telu. Loro. Tapi ki kon Urung jero diulu ngono. mesti Ulune akeh arang-arang. akeh ngamuk-ngamuk wong ki lho. Ngono selae Nuron. Mare Kok kluron. jangan dipakani dong tela rambat kuwi marai. Lho Mbak wong dhisik sing abang kok metenge kok sing abang urung Dong bodol. tela rambat ki panas iki. Terus ini iki ki ndek sok tak dono sing putih-putih kok ndek pitik-pitik ning ngisor ki opo. Besok men tempe. Bacaan tempe wis mati iki. Yo iso tak cacah piro? 11. Ya ora bagiane ora rezeki. 11 ki terus didono teko ngisor wong bodol susane gak enek. Dadi mati kontalen ae dijemboke. Kayak aku egois diknane. Lah rezeki ra terduga iki kandhane kadang ki yo piye ya. Aku diknane ki nganu Gus, tuku sapi. Tuku sapi ki dene ning Ngapaing. Dina apa? Nek tuku, Iya. nek tuku ki dinane Ngapaing entuk era nek kuwi Senen Pon marang Prosowan. Berarti nginep pirang bengi. Wis wong ngira bengi era nek. Tapi mbam nang anu. Dong piye tak coba yo. Eh, Terusan gak boleh jadi nganu jomo jan ngomong. Wong anu bah. Tapi gue bisa loro ke pasar. Aku di ngomong. Loro ke pasar apa meneh rek dituku 14.600. Oh kuwi 11 juta diwehno di Bangkalai kakek. Aku lekoke wong tani bangkrut tak. Takon. loro Tani ya. lho nek ijo-ijo nek abang-abang. Nek loro ya dijagano ya. Nah, lorong ya dijagalno kudune. Wong tani ki ya cara mono. Wong tani entek golek duwike sithik klumpuk-klumpuk nang atas. Lho kuduke mbam kok gone warisan Eh. kok gone Pak balong kok. Kae balong ya, Mbah. Ya dulure pisanem kuwi lah jan Eh, Bapaing. Bapaing kuwi. Bapaing. Walah aku dromon men. Lah aku sapi gelem beli kuwi wong tani. Hah? Bangkrut bangkrut. Iya. Wong roh wis nang pasar, Pak. Ora pasare aluk jagal iki. Iya. Nek iya. dijagal anu ya, Gus. Kaken. Malah ngono. Lah nek ka omah wis loro. Sing wan ki malah ngene. Kuwi nganu. Kang, domben ditrek terus kan. Makane iso ngadeg ae. Kuwi ape rupo ki domben yang banget kayaknya. Walah berarti seroh suwe. Tapi kok awake lemu. Kok iya. Awake ya lemu ya. Kok enak kalong blas. Tapi mangan teko ki yo aja domben Mbah Rumpo. Sapi nek anyar ki tau lho. Wis aku tuku sapi tak ombeni mencret tau. Kan saiki aku tuku sapi yo cara Bar leren sik. Heeh. Nek mangan tak kei tapi nek ngombe yo gak. Lah iki sik ngopeni pira, Dok? Loro iki kok lho. Sita ape nganu? Bayi. Ya wis pintu dadi akeh. Kursus 11 punjul 200. Nek rambar-rambar karo kae, nek jebut brambang sesasi ambek Lah, anak iya. lanang aku ora dikek pos perak. Kok anget tangan lo. Iya, sampai di ngelekno sampai ketekuk ngene iki. Apa? Tangan. Lho kok anget tangan lo aku. Ora tau nggo Tangan iki. mergawe. Loro belum Katen sampai malah gawe Katen malah. ngegetan kuwi anggere gak Panas sih guys. Panas sih jam 10 kok wis panas sih kok. Nanti do ngelinting jagonge. Si
Pupuk iki guru pipoke jagung, guys. Pupuk iki, guys. Pipoke jagung. Dipaksu ape balik, guys. Lagi jam 10 soalnya iki arep mek godhong nggo kendurinan nggo sore. Mek godhong. Balik ini tenaga jam 11, guys. Yang sesuk bengi panas ini serambet tai panasnya panas 3 ngantek 2 alum jago Rodok rono ben gak iki paksu lagi tekan omah guys panasnya ngeyeni ketiga sing kerja wis do balik ngono. ih tiris-iris wortel Iya. Sing kerja wis do balik tinggal beli. ya urung mang Ning jowo ki malah sempriwet ning omah malah ra betah dadi. Soale gendenge dhuwur ki panas, seng. Makane opo iki tak gawa metu. Aktivitas opo aku mesti metu ning jero omah. Ora betah ning jero omah iki. Nek ning kene kan sembribit, sumilir, angine sepoi-sepoi. Iki arep apa? Wortel tak potong-potong mesisan terus tak cokok ning kulkas, sesuk karek ngosrang-ngosrang. Hah? Kerupuk iki lho dak sadah sik utoh. Nduk. Lawan payah rek nek mbok dhisik. Lah engko sesuk ning pasar nah. Gue sujud sih ora ya. Tak apa tak bersih tak jam lho kamu ya sak jam Nduk. Iki kerupuk campur iki wekku. Kerupuk campur ngono kuwi lho gak adan kuning gak ngono kuwi. Gak tak ngono kuwi lho sak kresek ya nek usus enek kerupuk ombo, kerupuk putih, kerupuk gurung, kerupuk kobot ngono kuwi lho. Campur-campur. mangan Iki wortel mang, mangan sing di mripat padang iki wortel kuwi iya, lah iki dipangan mentah ini malah apik ya Mas, diumbah terus diganyang kaya. Lah wong Mbah Sabar Pak Embien malah tumireng Mbah Sabar iki sempete nganggo diocekno resik diumbah, kuwi terus mau dikrenyus ngono guys, misal ruwahe Pak Suwi. Marotuane dhisik. Aku ngingetno ki yo inu kaya Mam Timun ngono ngingetno. Tapi aku njajal iki. Nek kon langsung diganyang ngono kuwi gak betah guys aku. Cuma nek diparut kon ngombe ngono kuwi aku yo isek gelem. Kaya godhong kates bareng ngono kuwi diceprot diombe ngono kuwi cek pahit ora langsung blok-blok ngono. Lah nek diganyang iki jan tenan kok. Jarang wong sing kuat ngono kuwi. Jirene iki wong nek gelem ganyangi tumireng mentah ngene iki nyamuk lho ora gelem nyokot guys. Jere darahe lah yo pahit. Jerene Mbah Sabar kae lho yo. jere wong kuno Mare yo wong kuno. Dadi niki ngene iki lho mangani tumireng ngene iki lho. Mangane yo seger. Nyamuk barang ki yo jengklong nek ngarani guys ndek mben ki ora nyamuk, jengklong. Jengklong ki ora gelem nyokot lah. Angger rangkek menclok ngene wis paiten jere darah iki pahit. Iki mang wis methiki kacang dhisik wis rampung. Terus ganti wortel. Ganti wortele iki. Sesuk. Sing marah iki anake adikku sing mati. Bar rewang kok kene. Kuwi ndek wis krasa nek awake iki panas, guys. Adem panas ngono sing adem. Basa bengi bar kondangan Mbah Kong karo Mbah Dok iki ditelepon, Om ya ditelepon kon ngeterno ning PKU Randu. Dipreksakno guys soalnya jare panas bocah iki awake posisi panas ki malah ngoceh
Jam pira edok kowe ning gone Makti ge? Jam 10. Lah makane aku mbok celuk sih aku pe ning gone Adam jere kon preksakno kok nek kon ngamar ya ngamar ngono. Alhamdulillah diperiksa diparingi obat ya ora sida opname, guys. Dadi gak sida ngamar. Saiki wis Dolanan. gawe story adem ngono. Adem celes wis adem celes ngono. Aku rak melok seneng aku. Sampai nek penggian kok sing masak sapa aku mikir kuwi. Oh lah yo kok enak. Ya mas aku iki mang rak nganu saiki dadak Sing lali. sapa? Masake. Sing Dados aku pamitan wong Amang aku tak mulih mek godhong aku. banget tenan Mas. Isbar purung cara iki engko. Ora ngebar. Sesuk Sesuk ya mbuh bar. wis ngalah ngene ulum moro. Urung wong prakopralone urung kok. Isek kenceng gareng kolor. Tiba kulone sithik. Paling sesuk cek sedino. Piye, Kong? Ayo. Aja enak-enak tarah panas iki tenan kok. Panas iki ning awak ki rasane kok siak garing. Terus ning awak iki pating perkinting. Nek tiga-tiga ya wis ngono kuwi. Pokoke wis debu, kok kena debu ngene wis batuk pilek. Ning iki kudune maskeran. Mbok iki ngolah apa yang iki? Nyambel terong, ngopeni wong ngedos di gawakno apa? Jangan ludah domoh. Mulai disambelno terong. Oh, celuk sambel terong. Jangane ludah jadi digawa mulih neh ki lho, bendrang tewele guys. Jere niki sing ngedos ki nek crita ngene iki mau. Piye, Dok? Wong tenaga ngedos mah lho. Roh iwak ya mblenger. Roh apa? Jangan santen ya wis unger-ungeren jerene. Batuk terus gercep mantuk nyambel terong. Gak gelem. Ketiwak do denger tenan. Pokoke tenan, guys. Nek ning desa ngene iki angger muni sura, mungkin walah acara ki wis rono-rono sak rono-rono ki wis kondangan tok terona. Sepino sik guys nyambel opo nek serang-serang. Terong. Nyambel terong lho. Sambel terong. Apa ning dia kok? Sambel terong. Jaluk sik. Hah? Nek mateng tak jaluk. Nyambel terong guys, kuat nek kondang. Loh, dikelakno lodeh ya ora dipangan, jangan lodeh. Video. Kineh. Dadi ketoki, dadi rikes kayak kulkas ya. Iya iki tak barno Mas, terus gorengi kentang, ngering tempe. Pokoknya ngono-ngono kuwi. Sesuk ben karek plak-plek, satset. Yo guys. Wis iki dhisik giliran nutup sing videone Pak Su iki guys. Iki nutupno videone Pak Su. Soale ora enek sak konten. Yes ngono ae yo guys. Donga dinonga. Lanjut neh. Donga dinonga, matur suwun sanget. Dumateng panjenengan semuanya. Muga yo diparingi awake sehat. Rezekine lancar. Sing sakit yo muga-muga ndang diparingi sehat. Usahane ndang do sukses. Sing do kerja ning luar negeri yo muga-muga rezekine tumpuk undung kaya gunung kidul ya guys. Pokoknya rezekine melimpah ruah ngono kae lho. Golek rezeki yo gampang. Diparingi sehat terus, panjang umur. Paringi sehat selalu. Pokoknya donga apik dibales apik ya guys. Menawi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane mripatku ki yo ngantuk. Nek wingi jam 11 mbah jam 12 yo nggih turu. Ki engko neh, sesuk ijek neh guys, sesuk ijek denge. Ora wis
nek urung bar teronan ngono apa ayem ae. Ora iso ayem. Panggah isek mikir bar iso apan.